maju tengah ngono. Sabar to Bu. Pentino gajine disunda. Pengin disunda ya disunda. Sing sabar. Sabar sabar. Sabar ki operator Pro 1 wis pindah. Wong aku wulan iki wae bune. Aku wis diabani koperasi ngangsur. Lah terus aku entuk apa coba Pak? Iya sing sabar. Kene rambok kekke aku. Tukin rambok kekke uang makan rambok kekke kek terus piye terus aku ki ngecakane butuh ki lho Pak apa-apa ki mundak kok. Balang, coba to aku ki ya pengen tuku kuwi-kuwi. Kuwi awake dhewe ya akeh sing sabar. Lombok mundak sabar-sabar terus dikandani sabar ki wis dadi operator Pro 1 pindah ning prasarana kok sabar-sabar terus. Lombok mundak. Iya to. Terus piye coba ngono kuwi? Aku ra tau mbok kek ya apa-apa. Aku pengen tuku kabeh-kabeh kae lho Pak. Loh sing sabar-sabar. Tirit-tirit blonjone saiki. Ya wis, iki empuk-empuk senenganmu ki Pak. Engko alasan Mas Parni koperasi meneh. Iya. Iki apa to Yu? Lah iki aku mbok. Kene-kene Pak, kene Pak, kene Pak. Gembukan bune siji bune. Iki. Iya nggih sarapan. Lah mengko sing go bayar apa? Wis gampang-gampang. Lebone sok senen yo yo yo. Tapi kok gone ora pati resik. Aku kan senenge ning toko to Pak. Jek ngene piye entuk apa ora? Tak bayar, tak bayar. Nggih. Sok senen kok tak bayar. Senen yo Pak bayar. Yo senen senen senen. Senen aku entuk honor. Alah, nggih, entuk apa ora? Lah pinten Bu niki? 3000. Sing dodol ayo. Telu cukup. Kalih nggih. Yo, gembukan. Yo, aku loro wae ya, Pak. Loro ya. Wis cukup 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 cukup. Wis cukup kuwi kowe. Bojoku rasa murah to. Ora. Penghilang kesel. Oke, RRI Surakarta. Nah, panjang umur, gelem panjang umur. Panjang umur, kacang. Iki kene wis. Oh, iki? Iki dicatet lho, Yu. Utang sik Yune ya. Yune hukum dolaris. Aku diteke sik no Pak, ra kuat ngadeg aku. Wis. Ayo bolon alun. Apa meneh, Pak? Ayo siap-siap. Iki rombengan-rombengan. Siap-siap. Kuwi malah sing tunggu sing tuku sing panggowe piye? Kowe kudu ngetoti aku. Coba pitagihan sik kowe. Piro kowe? Kowe jono. Rong dino. Kowe tuku opo le? Rong dino rong sekor. Do sehat-sehat to? Iya kabare. Terus kepiye? Boro. Lah iki manten anyar iki arep mundut opo ning kene? Lah niki gendokmu iki lho. Oh ngene le jono. Kowe lak ngantene anyar to. Kowe golek aja mundhok e. Oh mundhok. Kae metu gen tendangane banter. Wah. Piye iki? Apik mantep. Coba lanjut yo. Aku ki duwe. Oh iya iya. Duwe bodyguard kok yo. Ora sangar blasane iki piye to? Ya. Ora sangar blasane. Mbok aku Pak kene. Coba coba iki. Aduh. Lek seranto. Atat ya Pak ya. Gang masale mung rombengan ndek ora cocok. Alah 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 alasan bae, alasan bae, alasan bae. Piro to yu regane yu? Coba dicoba sik. Larang to gawenemu. Kok dicoba kok nek Pakne? Lah ora iso setor ngene. Ngene ngene. Yu trine. Lah lah lah. Ela ta ta. Dengan te. Yu trine. Bu. Ya ta yu. Iya lah. Makan. Ngono wae. Kene Pak
Pak. Oh iya, Bu. Masa jangan loncong, Pak. Ngamen-ngamen. Aku tak mau. Jawabannya. Ayo, Pak. Senang. Dimasak, Pak. Dimasak. Niki wiwit biyen kuwi wewengkone gimbal ireng. Wani-wanine kowe. Aku karo yo padha. Iya. Anten apa-apa Pakne. Nggih. Anten apa to iki? Wong sugih ra apa-apa. Iku sing akeh. Wis tenang, tenang. Iki ana ngomong to, Pak. Eh. Bandot Ijo. Kowe aja sing-sing karo aku. Yo Trinel ki piye kok. Wis cetha yen to wiwit biyen aku lan kowe kuwi. Yo Trinel. Kowe andanku. Kowe adikku, kapan adikku. Kowe luwih nom. Kudune kowe manut karo wong tuwa. Kose to, Bro. Santai, Bro. Iki nek Mas lho kok malah do padudon ki kepiye to? Aja padu. Kowe ki sapa? Takon aku. Mince. Kowe nantang karo. Loh. Langsung wedi karo kowe sapa? Langsung wedi karo kowe sapa ayo? Weh, ayo majuwo. Majuwo. Wah, yo trinel. Aja sembrono. Melu melu cawe-cawe. Amripate medani e. Wis laris sedoyo. Apa disemprot tidur lho, sampun. Lah, ra apa? Malah do padudan to. Wani-wani men kowe. Endoke kok laris. Wani men kowe. Oh, kale. Siji aku. Aku kondue. Iki cetha wewengkone gimbal ireng. Duwetno iki. Nek kas nyatane kowe mbrengkele kaya ngono. Kok tok iki? Tak geger ngene. Asare bubar. Ana Tiju. Geger yo ya. Saiki. Kowe lanang. Aku kok lanang. Piye iki? Dipotak wae. Kok dadi geger kaya ngene? Kok geger kaya tenan kok iki. Ambo iki. Tiak. Ayo, cabut!
lanjut itu. Cut. Yang kena ndak eman cukup semene wae. Kowe melu marang aku. Kowe bakal kepenak uripmu. Manuto gimbal ireng wae. Malah kosok baline kakang gimbal ireng. Kowe sing manut karo aku. Ora sudi. Kowe manut aku uripmu bakal kepenak. Ora sudi. Wong tuwa kan manut karo bocah cilik. Piye? Ora sudi. Yes. Oh, hantep kowe. Ya. Udune. Ya. But kowe. Oh, neng omah. Oh, ngono. Ya. Ya wis saiki dibuktekake wae kanthi cara satriya. Aku apa kowe sing wenang duweni wong kon kene. Ayo. Kene. Iki. Tamakno. Bandot ijo ran duwe wedi. Sak mono. Ayo kene. Ya. Ayo dibacutake. Ho. Atos. Ya. Ayo, bakar. Aku wong tuwa ning ora kalah. Nggih. Wis sapa kowe? Hei, ampun, sampun. Sampun. Ampun. Ampun gontok-gontokan. Bocah galak-galak to. Ampun galak. Kowe iki bocah cilik ganggu gawe wong tuwa ngopo kowe? Sapa kowe? Nggih. Sareh riyen nggih. Sareh. Sareh. Napas. Napas. Nah, napas. Napas nggih. Tenang. Sopo kowe? Kula Joko Demung. Terus? Saking desa Sadak Lembu. Karemu apa Joko Demung? Nggih sak tebian wau kula nonton panjenengan lan panjenengan niku kok kados pitik iki lho. Bras brus ngoten niku. Banjur karemu apa? Kula damen mawon nggih. Damen nggih. Penak men omong. Penak menanggon mengucap. Lah niki le, jenengan pirsani, pasar niki dados sepi ta? Pasar niki dados sepi, awit panjenengan kan panjenengan menika sepi rame dudu urusanmu. Dudu perkaramu. Nanging mesakaken bakul-bakul sing mampan wonten mriki le. Nggih ta? Wis iso minggat kok kene ora. Ki lunga. Ki dudu perkaramu. I perkarane wong tuwa. Aku lan bandut ijo. Kudu ngerampungi perkara dino iki. Iso minggat ora? Mboten. Kula kedah teng mriki papun. Kula kedah teng mriki nyayomi para bakul-bakul wonten mriki. Ngono. Malah kok prayogi panjenengan kundur mawon, nggih to? Menika pasar. Sajaya kumendhel kendhel tenan iki. Bandut ijo. Iki bocah wingi sore ning sajake kok
rada ngeyen. Ngono. Ah. Cah, rangketen iki. Sawang. Tinggal koyoku. Sakwise aku iki mut ameng-ameng ana sak pinggiring pasar gede, aku mulat marang kowe lagi tetandingan karo brandal-brandal. Wandene kowe iso unggul ing jurit. Aku tak takon. Kowe iki satemene sapa? Nggih. Kula nem-neman saking desa Sadak Lebu, nami kula Joko Demung. Joko Demung. Nggih. Mestine kowe rak yo durung ngerti sapa ta aku. Nggih. Ya. Panjenengan menika sinten? Ditepungake. Aku ki tumenggung Sarungga. Seksa ana ing Kraton Tlogomencat. Jur kowe arep menyang endi? Nek kowe teng pundi kok nganti tekan ngriki sing goleki nganti. Lho iki sapa bocah loro iki sapa iki? Menika paling kula sing momong. Oh, dadi iki sing ngomong kowe. Nggih. Apa tinggal eren dilit wis ta enek. Kuwi mahune iki. Wondene bendaramu padudon kok kene ngaji orang ewangi. Ha niki wau mung karo bakulane niku wau tuku ndok malah keleken. Lah jagongan, jagongan karo bakule cekli lho. Ya nek turu meneh gek ngipi. Pripun niki wae enten apa? Enten apa? Iki mu aku ngerteni yen to bendaramu si sapa Joko Demung. Iki peperangan karo brandal-brandal sing gawe rusuh ana ing pasar gedhe. Lah iki malah bisa menang. Terus andani kok malah kebeneran. Mau ki ngipi apa ngopo? Lah iki karmu arep nyang endi? Nuwun sewu menika Kanjeng Tumenggung. Kula badhe tetanya. Menapa panjenengan menika tepang kalian Pangeran Widyatmoko? Pangeran Widyatmoko. Nggih. Ya mesti wae tepung. Nah, kebeneran. Nah, ini malah ngerti. Entuk dalan iki. Nah, iki calone madang iki. Wis madang gedhen. Wis. Lah kok kowe ngerti sing jenenge Pangeran Widyatmoko? Iki kula badhe suwita wonten ngersanipun Pangeran Widyatmoko. Oh, mekaten. Kowe suwita nang ngersaning Pangeran Widyatmoko. Nggih. Ya. Iki malah kebeneran banget aku bisa ketemu karo kowe. Ngerti yuk, menawa ing kraton Tlogomuncar kuwi lagi mbutuhake nom-noman sing prigelan tangkis kaya kowe. Sing ngajari kula niku. Lah iki ngene. Yen kowe kepengin arep sowan ana nasane Pangeran Widyatmoko kuwi ana saranane. Saranane apa? Dene saranane. Kowe kudu tumuju ana ing dalem kepatihan. Sowan ana ngarsane Patih Renggajiwa. Patih Renggajiwa. Ya Patih Renggajiwa. Ya wis manut wae. Yen kowe ora sowan kuwi tangih lampun, kowe bisa mlebu ana ing Kraton Tlogomuncar. Manut to, manut. Nggih. Sadèrèngipun kula ngaturaken panuwun. Ya. Kula nderek mawon kersanipun Kanjeng. Kowe manut? Nggih. Yen ngono, tutno lak. Yo. Nggih. Monggo. Ayo Lik. Ya. Resi. Mat jangkenan. Oke, Mat jangkenan. Mat jangmul.